Fama dzannukum birabbil alamin. Fama mongko te apa dzannukum te persangkaan sira kabeh birabbil alamin kelan pengirane sa alam kabeh. Id abadtum nalikane nyembah sira kabeh ghairahu ing liyane Allah. Apa mbok sangka annahu sak temne Allah iku yatruku bakal ninggal sapa Allah kum ing sira kabeh bila iqabin lan tanpa siksa. Ketika kamu menyembah selain Allah, kamu kira kamu nanti tidak dapat siksa. Lah, ora kok ngono, mestine tetep untuk siksa. Wa kanu lan ana sapa kaum Ibrahim najjamin iku tukang ramal kabeh. Mboten tukang perbintangan sing ahli astronomi, mboten tukang ramal. Fakharaju. Mongko metu sapa kaum Ibrahim ila idin maring lebaran lahum kedhe kaum. Wa taraku lan ninggal sapa kaum tha'amahum pangane kaum inda asnami ana ing berhala-berhalane kaum. Za'amu padha nyangka sapa kaum atabaruka ing untuk berkah alaihi ing atase ikhlas ta'am. Ta'am sing disediakno berhala. Fa idza raja'u mongko nalikane bali sapa wong akeh, akalu mongko mangan sapa wong akeh ing ta'am. Dados niki sing dadekno kowe amen dikritik kafir. Jadi kaum Nabi Ibrahim nak ape mangan iku panganane didakok pinggire napa? Berhala ben barokah. Engko nek bar jejer berhala dipangan. Lah nek iku ya sirik tenan, iku dijejel napa? Dijejer apa? Berhala. Nak tradisi pesantren itu dijejer kiai ini diwacana kalimat tauhid malah. Mulane ke cocok ra cocok tetep aja darani kafir. Kena ra cocok komentare kurang penggawean. Mesti ape mangane kok ribete ngono. Tapi aja komentari napa? Sirik. Mergo sing sirik iku panganan didakok pinggire berhala yang dipertuhankan. Nah, ning adat-adat pesantren kan didakok pinggire kiai, ben barokah untuk kiai. Sing diwaca kalimat tauhid. Warani kafir jelas keliru. Kowe nek ora cocok muni kurang penggawean, tapi mangan kok ribet ngono. Malah kula nate ditangkleti kalian tiang lucu tenan. Kan nah, ada acara tertentu kan bar kan maulaya sholli wasal ini kan itu dungane mangan Bapak. Mergo akhir acara bar iku maulaya sholli wasallam terus iku apa? Mangane metu. Jadi, terus dianggap dungane napa? Ah iya sauni-unimu iya ngono. Ribet ya usah wong ra wis. Serasa debat wis ribet. Jadi sing kafir ben kafir, sing Islam ben apa? Islam, sing kritik ben kritik, ben seru dunia itu ben seru. Gak ngono ra kegiatan no. Memang apike kudu ana sing kritik. Ben apa nggih? Teng donya ben padha seretene. Di cara ilmu tasawuf itu kemapanan itu harus ada yang kritik. Tapi orang niat gedeng, tapi ben urip gak nyaman mbek makhluk, engko nek ora nyaman mbek makhluk balik ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ning hikam apa patah, kamu akan sakit karena gesekan sosial. Kenapa kamu dibikin sakit? Supaya tidak nyaman dengan makhluk, kemudian balik ning Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya balik itu terus kita hanya nyari ridhanya Allah taala. Mergo ridhon nas ghayatun la tudrak. Kepengen disenengi angger wong itu satu cita-cita yang nggak akan kesampaian. Karena tadi mertamu gak ono mangan-mangan kesane iku kaya ora tamu. Amen mangan terus kaya tamune kelaparan. Teko-teko tawani mangan dibangune wong kelaparan tapi. Terus napa dalil-dalil sing sepihak ngoten ora usah diimani, guys. Pokoke kunane kuno iku agama ini sudah napa nggih pun ngoten niku pun melahirkan salah paham. Karena manusia itu suka istiqlal birra'yi, suka ngikuti pendapatnya apa? Sendiri. Jadi manusia mulai lahir itu apa? Istiqlal birra'yi, apa? Ingin mengikuti pendapat sendiri. Ya tapi itu tadi apa ya? Ya sudah seperti itu. Beragama itu ya angel-angel gampang yes. Sing jelas pastikan nak tradisi sekarang sesajen ning gone sawah, ning gone apa iku. Kowe nak ra seneng ya wis muni wae ra seneng, tapi aja arani kafir. Karena dulu yang sampai sirik itu memang dijejero berhala. Eling-eling apa? Jelas ya wa taraku ta'amahum inda asnam. Asnam mana nih? Berhala. Jadi yang memang sampai kafir itu karena dijejero berhala dan berhala itu diyakini sebagai memberi apa barokah. Za'amu at-tabarruka alaihi, ngira kali itu barokah. Kalau sekarang kan ndak, orang yakin makanan itu barokah karena sudah didoakan orang banyak dan doa itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dituhankan juga Allah Subhanahu, maka kemungkinan kafir itu enggak ada. Tapi kalau ada yang komentari kurang penggawean, ya nyatanya ya iya, mesti ribet. Tapi sing anggap iku ibadah nggih monggo, wong iku wiridan. Sing gak cocok nggih monggo, wong niki bebas mawon. Sampeyan nak ketemu Pangeran kok cocokan. Pangeran takoki, "Bener pundi, Gusti? Kula mbek niku?" Kowe bener-bener elek luwih akeh. Jadi serana pengaruh, no. Makanya begini, saya punya pengalaman spiritual yang saya tidak akan lupa sampai ketemu Pangeran ra bakal lali. Saya itu dulu itu heran. Heran seheran-herannya, kenapa Allah muji Ibrahim itu kadang sederhana sekali, hanya ngendikan ما كان إبراهيم يهوديا. Ibrahim itu tidak Yahudi, tidak. Itu kan nggak kata pujian yang luar biasa. Misalnya kayak muji Ruhin ini salah, Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Kan hebatnya mana? Mestinya pujian itu kan alim alamah atau wali, ini ndak. Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Allah muji Ibrahim itu hanya dengan satu kata, Ibrahim itu tidak Yahudi, juga tidak Nasrani. Dulu saya itu iskal, iskal itu janggal, kalau dalam bahasa ngaji itu iskal. Tapi lama sekali saya iskal. Tapi setelah saya pernah ke Yerusalem, pernah di Bethlehem itu, di Hebron ya. Ternyata Ibrahim itu makamnya itu dekat sinagog. Karena Hebron itu kota bersama, itu kakinya itu di sinagog, kepalanya di masjid. Ishak total di sinagog. Jadi Dawud, King David itu total di sinagog. Artinya gini, satu-satunya penyelamat Ibrahim sebagai muslim adalah dimaklumatkan Quran ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Karena secara kuburan itu tempatnya di Israel dan mayoritas Yahudi. Jadi tinggal Ismail, orang Israel tinggal bilang, "Lo, ini lo agamaku, agama Ibrahim." Buktinya makamnya di Israel yang notabene apa? Yahudi. Makanya ini penting ya. Saya itu berkali-kali bilang ya. Orang soleh itu kudu ono ngawure, ngawure wong soleh loh, tapi saya ulang lagi. Sekali-kali kena dia anak jenakno Sarah. Sarah itu sakit. Karena orang Yahudi itu lebih perasa punya Ibrahim. Anak wedoknya rata-rata artis-artis jenis apa? Sarah. Sekarang Sarah itu nama Yahudi apa nama Islam? Yahudi. Padahal kira-kira Sarah Yahudi apa Muslimah? Muslimah, istrinya Nabi Ibrahim. Tapi kita tidak punya nyali menamakan anak kita Sarah. Coba kalau kita yang make, lama-lama Sarah terus jadi neng, jadi bu nyai. Tapi yang disebut Sarah itu pasti non Muslim. Begitu juga Daniel. Daniel itu nama Nabi. Yusha, Yosua itu. Tapi wani gak kede anak jenenge Yosua, mesti dikira Daniel. Itu nama Nabi. Jadi banyak nama Nabi yang dipek kubu mereka. Akhirnya kini jenenge Solikin. Wis pokoke ngono-ngono iku. Wah, matekno wong tenan. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim. Klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separonan. Jadi saya pernah sholat di Masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Itu tak inceng Nabi Ishak itu neng tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe neng masjid. Jadi satu, hanya satu bangunan. Sama persis di Masjid Yerusalem itu, masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok aku tak ning Bantul, enggak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Jadi nak dongo yo krungu, wong kula nate teng tempat tembok ratapan yang Yahudi. Nah, pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dhawuhe Pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud parah meneh, sak kemule itu tembok bintang kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Iya, Nabi Daud sing. Nah, di sini ini pentingnya, nyuwun sewu, pentingnya. Dengan tanda kutip pentingnya politik.